Sawijining desa cilik ing pinggiran kutha ana sawijining keluarga sederhana, Pak Yoga, Bu Sari lan anak loro, Mirna lan Dimas. Saben wengi keluarga iki duwe adat mangan bareng ing meja kayu lawas warisan simbah. Meja kuwi dudu meja istimewa nanging dadi papan kanggo nuduhake rasa tresna lan crita saben dina. Nanging dina-dina kasebut wiwit owah. Mirna wis kelas 12 lan repot kanggo ulangan. Dimas kelompok mulih mesti nganti bengi. Pak Yoga kerep lembur lan Bu Sari meh saben dina mangan dhewe. Adat mangan bareng kuwi saya suwe saya ilang. Siji sore nalika udan alon-alon muni ing dhuwur omah, Bu Sari goleki keluargane supaya padha mangan. Nanging meja kuwi kosong, kaya ora ana nyawane. Bu Sari, Mirna, Dimas, ayo mangan dhisik. Lawuhe wis adem iki. Bu Sari lungguh ndemok lawuhe lan ambekan dawa. Ing wektu padha Mirna ing kamar lagi sinau nanging kebacut mumet karo tugas-tugas. Dimas ana ing pos ronda karo kancane dolanan game lan Pak Yoga isih ana ing kantor amarga lembur ndadak. Wayah bengi banget, Pak Yoga mulih nggawa ekspresi bingung. Bu, kok mangane durung dibuka? Aku nunggu kowe kabeh, kowe ora butuh mangan ku piye? Ora ana sing kepingin mangan bareng maneh. Yoga mandeg, ing meja ana piring-piring wis ditata, nanging kosong saka rembukan, kosong saka guyu. Isuke kabar ora enak teko, meja kayu lawas warisan simbah lan pipis dadi rong bagian. Bu Sari nemokake nalika arep resik-resik. Ya Allah, iki meja warisan sing biyen dadi saka cerita keluarga, kaya pecah ngene. Kahanan iki nggawe kabeh anggota keluarga krasa aneh, kaya ana sing ilang. Nanging saben wong isih sibuk karo donyane dhewe-dhewe, nanti ora duwe wektu kanggo ngrembug masalah kuwi. Nanging wengi kuwi sakwise udan deres, kedadian sing ora dikira-kira muncul. Nalika Mirna mlebu pawon arep ngguwak sampah, dheweke mandeg ing meja sing pecah kuwi. Ana ukiran lawas sing ora katon sadurunge, kaya tulisane simbah jaman biyen. Keluarga iku duduk saka meja, nanging saka wektu sing wis disawijake. Mirna kaget. Loh, tulisan iki kapan ana? Ibu ngerti ora? Ora ngerti, Nduk. Biyen ora tau katon. Mirna ndelok tulisan kuwi lan atine kaya ketok tomat. Dheweke banjur ngadani adine lan bapake. Sawise maca ukiran misterius iku, keluarga padha kumpul kanggo rembugan. Kabeh rembugan kuwi gawe hawa omah rasane segar. Esuk Pak Yoga ndandani meja sing pecah nganggo gethek lan kabeh anggota keluarga nungi. Nalika meja wis dirakit maneh, ora bakal dadi sempurna. Ana retakan cilik sing tetep katon, nanging retakan kuwi malah dadi lambang. Ing wengi kuwi keluarga Yoga mangan bareng-bareng maneh, kanggo pisanan sawise pirang-pirang minggu. Dimas, angen-angen kuwi iki enak banget, mangan bareng koyo ngene. Mirna, senajan aku sibuk, aku janji bakal nyediakake wektu. Pak Yoga, retakan meja iki bakal dadi pengiling-iling yen keluarga ora iso dipisah. Bu Sari, sing penting awak dhewe tetep nyawiji saben dina. Mulai dina iku meja kayu retak kuwi terus digawe. Retake dadi saksi yen keluarga ora kudu sempurna, nanging kudu gelem lungguh bareng rembukan lan butuhake wektu. Adat mangan bareng sing wis ilang kuwi bali maneh. Lan ukiran misterius kuwi tetep ora ana sing ngerti asal usule. Nanging kabeh percaya iku minangka ukiran simbah sing muncul nalika keluarga mah lali maknane. Wektu bebarengan iku warisan paling larang.